Ger anakku, sawangem kae dagelan jagat sing lagi rebutan kadonyan lan pangkat. Rumangsane wis paling kuat nganti lali yen donya bakal kiamat. Ger anakku, sawangen kae toh dagelaning jagat sing padha lali ngrumat wasiat gaman aji kanggo donya akhirat. Nger anakku, sing kok sawang kae aja ditiru, rungokno lan elinga maring pituturku kanggo ngeman lakon uripmu. Sugih kuwi dudu emas picis raja Brana sing gampang sirna, ananging sugih kuwi sing diarani jembaring ati sing kaya segara isa nampa pasti ningkang maha kuwasa. Nger anakku, elinga to, dieling-eling, aja nganti imanmu guling. Nger anakku, saiki cedhakno atimu maring Gusti kang murben dumadi, mesti ing donya akhirat uripmu bakal ngerti. Serat Kiai Lurah Semar